Spesial buat keluarga besar KWSJ Nada. Sak jasa ya Mbak. Asik. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahe wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambah kesehatan iki pepujan atine ngendi roh manis kang kanthi ati Asoy. Sugeng dalu Pak Simon. Sikat yo. Sira aja nelongso
aku sayang. Biasa dik. Mas, jangan kelewatan. Tresnaku iki mung cuma selang. Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kontrak. Ayo Mas, kawin dan kontrakan. Lah iya, bintang cepet. Kok bergerak ngono lho? Kok bergerak? Bergerak. Yo, Mbak Nova. Goyang ke Mbak Nova yo. Ayo Mas Enyo. Terlanjur cinta mati dikoyangku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin dikontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Sen kawin. Oke Mania Indonesia. Oke, matur, thank you Mas Tono. Nada. Pamer bojo lagi. Ayo.
bersama kawin yang ada spesial Pak Ju Ciracas bergoyang Mangga. biasanya nebak dewe siang pantoro ratri Salo. mung ling manis sing janji setiaku bisa anduweni marang sang diasuwarni Rasa kangen nglimputi lintang bulan dadi saksi. Ayo KBS ngate kabeh. Ayo KBS ngate kabeh ayo 50 Pak Sugiman Mas Sugiman ayo. Janji supaya mati, supaya mati. Ayo, yo, Ayo kabeh. iya, iya. Monggo sedaya atur suwun. Wong ayu tresna kinarya tangga susah jroning batenku. Wong bagus santep. Ayo Mas Sugiman. Bos bakso. Tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan kalui banyu segara tresnaku ra bakal mesero. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa Siang pantoro ratri mung eling manis sing janji setiaku bisa anduweni marang sang diasuwarni. Janji supaya mati, supaya mati.
mati pisan. Mas Landa setunggal ninggal katresnan Mas. Mumpung do ngadeg ayo aja lungguh sik, ninggal katresnan. Ayo Mas Sugiman ngarep kene jurakane bakso ya. Monggo Mas. Ayo. Heeh. Engko bar. Ayo, apa ayo? Ya engko bar iki ya. Ninggal katresnan sik ya. Ternyata punya Mbah Bogel berguna juga ya. Sembe iki cilik ya ben cilik disini naik. Wong ora gedhe ra marem. Suwe. Lah ya. Oh iya. Ya, kecil yang penting lama. Aku sih. Oke, siap. Marga Mulya semuanya joget. Sugeng rawuh Mas Herman, Ketua KWSJ. Pak Ketua Rene se. Jaluk pakai Pak Ketua. KWSJ bergoyang masuk iman Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Ya, wingi oni. Kon nek iki sora ra iso munggah. Ayo. Asa. Tau nono nono tak enteni nek pucuke ngetresno balung noko bebasane mung katon katon mbak nopa wae. Sambat karo sapa
nalika sliramu ninggal Aku. apa sliramu ra krasa Gak mampu. aku kudu sabar karo apa Ngasuhan rena lanani. Muga Gusti ngijabahi. Sok pananggonmu bali. Bisa kumpul kaya duwe nguni. Matur suwun, Matur suwun. Wasik spesial Langgeng Mulya. Langgeng Mulya bergoyang.